Iki bose metode ngoten. Ya perilaku Rasulullah niku Mas Bae. Sing dadi padokan. Lha sakniki sampean tingali, lek wong maca pinter tok, kurang pinter apa iku? Golongane gen-gen jahiliyah sing aku darah Rasulullah niku. Kitab apa ae gak iso. Lek perlu Al-Qur'an tak rubah. Kan kok berapa kali Al-Qur'an ada yang merubah nggih golongane wong-wong iki. Sanes umat Kanjeng Nabi sing berpegangan sholawat. Wong-wong sing iki sing ngrubah. Lah Kanjeng Nabi piye ya ngono mergane Kanjeng Nabi disyariatkan tidak bisa membaca. Tapi perilakunya lha iki kanggo ilmune iki kanggo akhir zaman umat Kanjeng Nabi setelah meninggal nggih kita niki dengan perilaku. Ayo sampean. Kita pinter apane pinter tapi lakune. Tambah ditatap apa sing dilarang dateng Allah. Salat iku sing tawaduk, sing alon-alon, sing istiqomah apa kok ana imam salate kaya nyucuk jagung. Ngeten. Lah iki bahaya niki. Olehne maca iki. Gak nglakoni, lek olehne nglakoni wedi salat bertakbir, wedi salat Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Santai tawaduk. Lah iki. Ngono Mas Wahid. Lek olehne laku, lek olehne maca nggih sing saniki. Ngerti kitab, Kanjeng Nabi ku jujur. Kanjeng Nabi nyambut gawe jujur ngene-ngene. Ngoten ta, aku ngerti kitab, aku dodolan pakane PT tak bancel ning sore timbangan ambek wesi petang on ngono. Lha iku olehne maca Mas Wahid. Tentu dengan perilaku. Masih wong bodho nglakoni sholawat tok tapi sering sedekah. Maksudnya laku itu sedekah. Lek salat wis tetep iku perintah. Sedekah terus nulungi wong gak duwe apa-apa ngono iku. Nyambut gawe pun masih gak duwe, gak perhitungan, gak naker. Dengan keikhlasan dirinya nyambut gawe bahwa aku dikei rezeki nang Allah. Sak gelas, ya tenagaku ya sakmene iki. Ya sing ngene iki gak ngurangi ngono lho Mas. Misale nang wonge aku iki nyambut gawe setengah gelas, tak kendoni opo aku dibayaran setengah gelas. Nyambut gawe ku akhire alon-alon wayahe mari sedina malih mari ya apa digawe mari jam 5. Ngakal niku. Naker lah niku Mas Bahir paham nggih. Oke. Lah niku lek ancene hake Allah awake saiki oleh sakmene tenaga ya sakmene besok dikeki anu maneh-maneh nyambut gawe nang kono ya tetep sakmono gak naker gak nimbang gak apa niku namanya perilaku. Lek kula maca kitab tok kitabe niku Kanjeng Nabi singen sadean unta angsal bati tali ngoten ya. Lek kula sadean jagung kula rekayasa kula selipi wesi. Oleh maca niki tapi lek aku mudhun ya mudhun jebret ngono Mas Wahid ya. Mudhun nglakoni Kanjeng Nabi jujur, ngomong-ngomong nabi kanca jujur. Ngomong-ngomongan nabi keluargae jujur. Mongko dirubah dhewe nang Allah. Dirubah dhewe cek iku mang. Dadi sing bener iku laku. Gak ono tulisane Kanjeng Nabi diajarkan bahwa Rasulullah mengajarkan bacaan ini perilaku. Karena kenapa? Setiap kejadian itu ada lakune Rasulullah. Dudu oleh maca meneng ora nemu, dudu lek Rasulullah morongin dudu. Ada kejadian dulu Rasulullah nglakoni apa, ayat inilah turun. Kejadian ini Rasulullah melakukan, ayat inilah turun ngono. Lah iku sing sak benere. Dadi Kanjeng Nabi iku mang masih beberapa tahun di zaman khalifah. Karena khalifah wis tau urip sak fisike ambek nang Rasulullah. Apa maneh wis ngono. Lah kita niki lho mboten semrap fisike Rasulullah sampean. Karena tidak hidup di zamannya. Tapi kenapa kita kok iman ning iku mang iman nang ngene Rasulullah melalui sholawat. Karena kita berjalan. Nah, iki ya Rasulullah ngekei arek yatim. Oh ya Rasulullah ana wong Kristen ana wong non muslim mati tangga tak dongakno. Perilaku kan iki, dudu oleh maca, buku diwaca ini kayak ngono wis. Ora Mas Wahid boten. Jadi sing difungsikan dateng ajaran Kanjeng Nabi sing melekat di dalam diri orang-orang Islam karena perilaku beliau, perilakunya.
Maca-maca endi wong Rasulullah disyariate tidak bisa baca. Syariate tapi ngimami kan ya. Iya. Dadi kudu loro-lorone intine ya nglakoni ya maca. Lek wis nglakoni iku ya iso maca tapi wong lek wong maca gurung tentu nglakoni. Dadi enake ya nglakoni ya maca. Cukup percaya